para kadang tamu minulya karahayon katentreman mugi tansah kajiwa kasalira tumrap andika sadaya miwah kula. Rahayu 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 mugi tansah kunjuk sagung para dumadi. Wonten ing kalenggan wekdal dalu menika sumangga boten katalumpen andika sedaya miwah kula tansah ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng ngarsa dalem Gusti Dat ingkang Maha Agung nenggih Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun peparing inggih menika berkah rahmat nikmat dalasan katentreman saengga wonten ing wanci ingkang satu bagya mulya menika andika sedaya miwah kula saged pinanggih wanci dalu menika kanthi swasana kebaing karahayon miwah katentreman. Dene wonten ing dalu menika sagung para kadang tamu minulya ngaturaken menapa ingkang sampun dados dianipun ingkang hamengku gati nyanipun Bapak Santo Ibu Sutiah ingkang bidalem wonten ing Dusun Bedali Desa Pinjer Kecamatan Pagerwaja Tulungagung. Amrado pawit kaparengipun Bapilih wonten ing dalu punika andika sadaya saged sowan utawi saged rawuh ingkang saperlu paring berkah pangestu menapa ingkang sampun dados tiyaning karsa anggenipun nyanipun Bapa Santo kagungan kersa inggih menika tedhak siten ingkang wayah inggih menika Mas Darel. Mugi-mugi ingkang putra utawi ingkang wayah tansah pinaringan kesehatan wiwit dinten menika saengga selaminipun tartantu nuwuhaken putra ingkang saged amiguna tumrapipun ingkang rama miwah ingkang ibu tuwin ingkang eyang tundhunipun saged amiguna tumrapipun bebrayan ageng miguna tumrapipun bangsa kaliyan negari ingkang kita tresnani. Sagung para kadang tamu wanci kalenggan wekdal menika nuwuhaken raos bombonge manah keluarga CMB saged paring panglipur minangka pakurmatan wonten ing dalu menika sarengan kalian para kadang ingkang sampun kepareng rawuh wontene kita saking Campursari Mustika Budaya ingkang dipun pangarsani dening nyanipun Bapak Munoto namung saged nderekaken mugi-mugi panjenengan sageta bagya mulya lerem sawetawis sinambi nikmati pasugatan ingkang sampun kasametaken ugi anirantos laksitaning adicara ingkang sampun dinantam saged mardika ing tias anikmati pagelaran Campursari ngantos dumugi paripurnaning pagelaran. Ugi wonten ing dalu menika boten katalumpen kita saking CMB kasengguyung kalian video syuting profesional inggih menika Mas Kuntring Pro dan juga didukung audio sound system SE Sumber Ekonomi. Pramila monggo kula aturi jenengan lan kerasan saged nikmati pagelaran Campursari wonten ing dalu menika. Dalu ingkang minulya panjenengan sedaya saged lelipur kalian CMB Campursari Mustika Budaya.
tetep ojo lali nggih. Senggane bolo-bolo ojo lali lho nggih. Sarengan kalian CMB campur sarine dhewe, campur sarine dulure dhewe. Makarya sarengan kalian kanca-kanca dulur-dulur ingkang hanyang guyung panci dalu menika. Ngaturaken sugeng dalu para kadang sutresna wonten ing dalu menika ingkang katemben rawuh, ingkang nembe rawuh, ingkang dereng rawuh masih dalam perjalanan tetap kita sapa. Mudah-mudahan di malam hari ini jenengan semuanya selalu diberikan kesehatan, tentunya murah rezeki, dan yang terpenting bisa silaturahim untuk menjalin rasa persatuan dan kesatuan di malam hari ini. Matur suwun jero wonten ing dalu menika mirunggan sanget ngaturaken saking kanca-kanca CMB, saking Pak Munoto inggih menika taksih wonten ing salebeting dinten Idul Fitri utawi Hari Raya Idul Fitri, kita sampaikan dari CMB kepada semua penggemar, kepada semua pemirsa dimanapun saja berada, kita sampaikan selamat Hari Raya Idul Fitri, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Ngaten nggih, monggo sarengan wanci dalu menika jangkep lelipuripun. Sarengan kalian konco-konco ingkang sampun samapta siaga ing gati sawiga ing diri. Yo Nanda Sari kita tampilkan untuk malam hari ini menyampaikan hiburan yang terbaik kagem dulur-dulur sajoselur CMB. Semangat Mbak Nanda. Ayo Cahayu Nanda Sari. Numpak sepur. Loh, kelingan zaman semono lho. Nggih. Lah awake dhewe sik cilik iki sepur iki kaya ngopo ngono ki awake dhewe penuh penasaran. Penasaran. Bareng Jenengan nate nite sepur? Sampun. Alhamdulillah. Sampun. Loh, teko nggone stasiun Tulungagung sampai dengan Jatinegara Jakarta. Wow. Adoh banget lho no. Teng napa teng mriko apa? Teng mriko ya apa merepreskan diri. Refreshing. Refreshing. Nggih wilujeng dalu Bapak Wagiran. Wilujeng dalu Mbak Nanda. Nggih, niki kan suasananya tasik dalam lebaran nggih. Lebaran. Tasik dalam bulan yang fitri, bulan yang suci. Ngaturaken sedaya kalepatan Bapak nggih. Iya, wis pokoke kabeh sekabeh ngluputku uga apa kuwi tinempune padha saling ngapuronan ya nok ya. Sepinten pentara kathah lepat kula. Apa kuwi? Kudamu nih. Sepinten kathah lepat kula, tasih kathah lepat panjenengan. Bener. Nyuwun sepura Bapak nggih. Yo amake dhewe iki jenenge jer apa kabeh kumentin nitah ning jagat raya. Amake dhewe apapun yang terjadi saling menghormati. Upama nek lupute tetep njaluk pangapura karo dulur-dulur. Bakune sedaya ingkang sami rawuh Bapak nggih. Sowan wonten dalemipun Bapak Santo. Bapak Santo. Mas Bedor. Mas Bedor nggih. Dalam rangka tedak siten, pitonan. Paring dedonga bakune dumateng Adek sinten ingkang dipun tedak sinten Bapak? Sapa ya? Iki. Dek Darel. Dek Darel. Mugi-mugi benjang saged dados putra nggih. Putra ingkang soleh. Migunani tumrap agama bangsa tuwin negara. Amin. Menapa ingkang dados gegayuhanipun saged dipun kasembadan. Amin Cahyu. Paringa panglipur
muga-muga konjuk dumateng para kadang tamu sing wis wiwit awal mulai apa kuwi jenenge kersa rawuh ana ing papan kene. Niki kan kula apa kuwi? dangu mboten pinanggih. Dangu mboten pinanggih. Kalian bola-bola. Bola-bola kanca-kanca. Nggih. Niki dipun paringi setunggal tembang Tombo Kangen nggih. Oh nggih. Kersane kangene niku dipun lipur. Sip Mbak Nanda. Nggih. Ugi kanca-kanca dimanapun saja berada. Nggih. Mirsani campur sari mustika budaya. Campur sari mustika Sarangan budaya. kalian Kang Benot sak Wadyabala. Nggih. Tetap kita sampaikan salam hormat. Salam hormat. Nggih. Wilujeng dalu, mugi-mugi ingkang wonten dalem sedaya pinaringan sehat. Amin. Nggih. Didukung kalian audione SE SE sumber audio. ekonomi Matur sembah nuwun. dan juga Cak Kuntring. Oke. Cak Kuntring, Cak Sarimin sak Wadyabala. Nggih. Monggo Nggih. Jayu, nggih. Monggo. Sumangga campur sari mustika budaya. Nggih. Setunggal tembang spesial kagem sedaya tamu undangan ika sami rawuh. Nah, ngaten nggih. Monggo kanca-kanca papanipun wonten ngajeng tasih lodang. Tasih lodang. Terus sak wingkingipun ugi tasih Tasih lodang. lodang. Oh, mriki papane nggih Jawa. Jumbar. Jumbar. Jembar padha karo dodomu lho nok ya. Napa? Kebak ing pangapura. Oh, iya, Ya to, kuwi sabar ngono kuwi jembar dadane. Nggih, monggo Mas Tanto. Semangat selalu berhibur Sari bersama. mustika budaya. Selalu. Yo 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 yo. Mas opo wis lili-liramu. Ye semono yen kelan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis samestine lali aku. Mas mumpung saiki ketemu. Jogetan tangan karo aku. Dadi tombo kangenku kangenmu. Bali eling nalika iku.
Sapi rasane tentu biyen ucul dhewe Rangun terus eling kancane Zaman semono yen dolan rame-rame Guyub rukun seneng anggine Mas kelagaane ali-ali Sangolet kanggo tombo niki Berasa sekimpi durung butuh tani Rasa kangen wis iso mari Berasa sekimpi durung butuh tani Rasa kangen wis iso mari Nanda Sari. Dawo Ya, mungkin satu persatu bahkan juga banyak sekali para tamu undangan Yarawo di malam hari ini mulai kita persilakan untuk menikmati hidangan yang mungkin dari meja depan atau kursi depan. Ada grup Mas Hari, Mas Mas Hari. Agus Sakwadiobolo. Kemungkin yang sebelahnya ada Mas Kanit Sakwadiobolo, Mas Opik, Mas Opa. Nggih, ngaten nggih. Wilujeng dalu, wilujeng rawuh sedaya Wilujeng nggih. rawuh kanca-kanca wonten ing ngajeng wonten Pak Sibun nggih Pak Mul saking Kedoyo. Oh nggih, Sakwadiobolo. Ngaten. Mas Bengah yang ada di tengah dan juga semua para tamu undangan mungkin yang ada di belakang sana mungkin ndak nyampe dengan pandangan kita yang ada di belakang. Nggih. Tetap kita sampaikan salam hormat kagem dulur-dulur, konco-konco, dulur-dulur yang hadir di malam hari ini. Nok keseniannya awake dhewe ning Tulungagung ya oke. Nggih. Yo, jadi Pak Santo mulai siang tadi wis gelar acara Langen Beksan Tayub. Tayub. Jadi tayub ning Tulungagung yo tetep dilestarekke, Nggih. tetep dingrembakake Tetep. nggih. Muga kanca-kanca sing fan-fan penggemar-penggemar tayub tansah setya tuhu ben tayupe regeng. Nah, Amin. campur sari juga demikian, Demikian. ya. Yang campur sari juga pen-pennya biar regeng. Jadi apa kuwi jenenge kesenian nih saling apa kuwi Melengkapi. melengkapi nggih. Ana jaranan, Wonten. ana wayang. Oh, Wes nggih. pokoke ana reog. Reog, Heeh. nggih. Sing penting bagune tetap kita lestarikan seni dan budaya Leres, Bapak. Kabupaten Tulungagung. Nggih. Ana Mbak Mia Cahayu, Wonten, Mbak Mia. monggo katuraken wanci dalu menika mugi kunjuk dumateng para kadang sutresna ingkang sampun kepareng rawuh ngaten nggih. Nggih. Sarengan kanca-kanca meratitesaken larasipun pailok monggo dipun seket monggo di spotipun nggih kanca-kanca tetep gayeng swasananipun wanci dalu menika sarengan kalian Mbak Mia Aprilia. Wo ah wo wo ah wo wo ah wo. Iki lagu lawas ya. Lagu lawas? Putraku si Ande. Iso ta? Boten. Lah lah lah. Titik-titik. Sitik-sitik. Nggih. Sitik-sitik. Mbak Mia, Dalam langsung para- saja kita percepat karena tamu undangannya cukup banyak sekali. Mungkin sudah untuk ada malam yang hari ini nanti biar konco-konco tetap bisa gayeng ke swasana. Oke. Sarengan kalian bolo-bolo ingkang sampun sama. Bolo-bolo CMB. Nggih, ngaten. Pak Jarwo, wah Pak Jarwo nanti Pak Jarwo. Pak Jarwo pedagang gremet-gremet utawa sapi sing kondang. Matur suwun rawuhipun dalasan para kanca-kanca kang kardi nggih saking Sidomulyo. Nggih. Oke. Monggo CMB.